Fatimah, kowe apa kok ndepimping nek ngarep lawang apa kowe iku? Iki lho Mbak Sri, aku woh mangan kerupuk Mbak karo ngawasi wong liwat Mbak karo nines ning emper iki lho. Lah Mbak Sri kon ndiku kok nggawa payung, kok jalan-jalan kon ndi? Ini lho Mbak Sri mampir. Iya aku tak mampir rono ya, Mas Fatimah, tak nek nggo nanem. Iki omah apa kandang wedhus Mah? Lah rupane lah kok ngono naganane, Masya Allah. Iki omahmu kok gak layak dipakai, Mah Fatimah. Lah iki gombal iki kok pating kerentel iki gombal kanggo apa gombal mukia lah Mah. Lah kok pating jlentrek teles kabeh. Iki ku ya omah lah Mbak, iki ku omahku Mbak Sri, wancane omahe wong gak duwe lah Mbak, lah ya ngene iki lah. Gombal iki wis 2 dinoan kok Mbak, iki teles kabeh. Lah beda lah Mbak Sri kaya omahku iki omahe wong kuno nang omahe wong ra duwe. Nggodhog trasek wae gak mateng kok Mbak Sri. Ya Allah Mah. Lah nak gombal ngene iki gak garing Mah. Tukokno mesin cuci, pengering niku lho Mah, pengering Fatimah. Koyo nggonanku niku lho. Wong ngene iki ku usum udan Mah. Wah iki wis 2 dina, 3 bengi udan glandeng kok ngasih gagakane kebanjiran. Kok ngene iku tek pengering Mah. Dadi cepet garing. Lamun ana udan, gak ana panas ya panggah garing. Gombal melah ambune gak badek. Apa Mbak kok ngrasakno tuku pengering lah Mbak. Ngene iki saben dina bapakku iso tuku iwak pindang gatel tek nggo mangan. Wis alhamdulillah kok Mbak Sri kok ana pengering-pengeringan mesin cuci. Lah malah alami gak panas saiki lah iya sesuk panas, gang sesuk gak panas lah ya 5 dina panas garing dhewe kene angin ya Mbak Sri. Iya le Mah, kok lali aku Mah Fatimah. Lah nek kowe iki kan orang gak mampu, orang miskin, orang kere. Kok takon tuku mesin cuci lali Mah, aku lali tak ralat eneh omonganku Mah ya Fatimah sepurane ya. Aja tersinggung aku mau ngomong kowe tuku mesin cuci, aku lali ya. Tak kira kowe sepadan karo aku, duwe akeh, aku kok lali nek kamu iki wong gak punya.